libur kalau Banteng Bulung ya. Jadi soalnya anak ini sampai penyetik oleh-oleh tapi ojo kali sampai rane lho ya. Ya ben bantenge ya padha rasa lur. Ayo lho iki wae sok gagah Banteng Bulung iki lho. Wasik lek wayahe garai kene gaya-gaya koyo ngene. Ya sampean siapno ya. Siapa sih? Duwe sing akeh wis tumplok blek sing ngene-ngene wis. Ben sampean juga padha bleger ngene lho. Iki mumpung durung kalapan lur, sampean iso entek-entekno wis artis selfie karo Banteng sing bergegas ben ganteng-ganteng kok ngene lur ya. Ya wis lur, sampean lanjut. Aku tak muter-muter sambil arep siap-siap untuk kalapan lur ya. Ayo lur, dilanjut lur. Kalian paguyuban seni Bantengan Maheso Gangga Banteng Bulung mugi kalubaran rahayu sagung dumadi umulun musik dupa angebati sanggar pagelaran lampahing pisan bapa ingkang saluku tunggal lepas pingadeg banuku.
meneh ngapunten nggih. Nggih, konsepnya kurang nggih. Selama hari mulai. Monggo. Wayahe kalap lur, ayo lur pos minggir-minggir nanti burine kalangan ya. Dan ora keseluduk banget. Walaupun tadi iso wedi lho, nek wayahe kalap ngono ya. Iso menek nek ngene mesti ngono lho. Nah, iki supaya aman sampai nang bojolan mesti ya lur ya. Rada mundur titik. Delok di kono ya. Iki lur iki banteng ulung lho. Wayahe muter-muter wayahe sepen pertama iki wis langsung muncul. Ya wis lur, sampe nikmati yo. Kalapane banteng ulung iki aku tak lakono. Sampean tonton sampai pungkasan ya lur ya. Ayo lur, lanjut lur. Kalapane banteng pulung iki di Kemantren Japung. Muga-muga dulur padha seneng kabeh ya. Ketemu meneh lur ya nek lain kesempatan lain suasana. Muga-muga dulur sehat-sehat walafiat kabeh. Oke lur. Aku tak pamit mundur sik. Sampean tonton sampai pungkasan ya lur. Oke lur, salam budaya. Rahayu, rahayu, rahayu.